selamat pagi. Ini kita bareng rekan-rekan Arseka mau job di Jatipurno, Wonogiri. Ini kita di base campnya di rumah Mas Janto, Mas Kempeng. Nah, ini baru pada sarapan persiapan. Kita perjalanan kurang lebih 2 jam. 2 jam. Nanti ini ada si Bulong, pulang. Yes. Baru datang. Ini bawa apa, Ben? Gorengan Mas karo gedhang. Iki sego tumpange dijo lali digowo. Pulang, sego tumpange dijo lali digowo lang. Lah kok nggo sego. Kasure Mas Kempeng digowo, kasure Mas Kempeng kok meneh. Kasure Mas Kempeng. Iya. Yuk. Apa iki pada sarapan? Apa? Mas Untung. Iya, Mas Untung piye, Tong? Nggih. Kita armada kita bareng Kumaira. Armada kita ini ada ji. Ngarep dhewe nggek lanang. Uhu. Masam, kapan dulu ya? Ayo naik. Kemarin kok mangan sik iki. Dorong dulu mangan. Minggir dulu yo. Ini tukang mabuk, dia takut pada perjalanan jauh mabuk. Enggak nyemi wae to kowe. Tukang makan aku. Iki tukang makan kayak tukang mabuk mbok iki kae. Sopo? Ndi tukang nyenengi bojone kancane sapa? Oh, kuwi Mas Catur to. Nguri-nguri bojone kancane. Patenono sih, Mas. Iya. Sebelum berangkat. Audio ne. Sampai tok. Iya. Bentar. Mas. Iya. Kabeh wis ning arep, ya Allah paling iso. Audionya matiin dulu, Mas. Ya gini, pulang. Kasih tau dari pulang. Ayo kita berdoa dulu bareng-bareng. Berdoa menurut. Marilah rekan-rekan dari kru RCK, kita perjalanan cukup jauh sebelum kita berangkat menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa mulai. Selesai, semoga diberi keselamatan sampai tujuan dan pulang sampai rumah dengan selamat. Amin. Monggo berangkat Pak Supir. Yo. Piknik. Oh, sono guys, yo. Yo sekeri opo? Mas yo isi sono no. Sekeri opo? Kene sekeri to. Jio. Ya, ini si musiknya stop sih. Tak gune nge-vlog sih. Ya, urung rampung. Tak gune iki. Halo Mas Imron, tadi sarapannya apa Mas Imron? Jangan bung, Mas. Jangan bung. Berapa bungkan? Jangan gedek, Mas. Jangan gedek. Warek. Alhamdulillah. Mas Pendi, sarapanmu apa mau? Ambi, anu Mas, sapa jeneng kuwi? Sawo. Sawo kleta. Sawo. Apa jeneng sato apa, Mas? Sato. Sambal tumpang. Sambal tumpang. Mas Untung, sarapanmu apa Mas Untung? Sambal tumpang ambi sambal apa kayak sambal terasi, Mas. Sambal terasi. Masakane mantep. Masakane mantep. Sing masak sapa? Mbak Gini. Bojone Mas Janto. Mbak Gini iki sapa? Bojone Mas Janto, Mas Kemlek. Bojone masakane mantep. Sing tekel-tekel nyamat yang urung lang. Masakane enak bulat. Sarapane ngene. Madang urung. Sarapane anu, Mas. Mau sarapanmu apa? Anu. Karo segitiga. Maksud sensor, Mas. Sensor segitiga trit. Saru ya. Sambal tumpang, Mas. Oh, sambal berarti numpang kowe. Ning dhuwur apa ning isor numpang? Penak dhuwur kok. Oh, penak dhuwur. Bawaan lawoe. Lawoe anu. Bawaan. Bawaan. Rote kentul. Bawaan kentul. Iya. Mas Babai lho, Mas. Mas Bambang apa sarapane? Oseng-oseng dong kates. Daging ya. Ayo no ngantuk wae. Wes.
Sudah apa sarapane? Padha mangan. Baru subuh mangan tok cenok. Ganteng aku. Kowe mau kok mat jam piro mangan coba lho. Subuh. 90 kilo lho kowe. Sarapane angin subuh. Angin sarapane. Sarapamu kok omah angin esuk kembung. Kok bahan kelange to gitu omah. Buri dhewe ke sapa turu ke? Bernat. Halo. Halo. Piye Mas Mundok? Piye, Mas? Piye kowe mau sarapan apa? Sarapane anu tumpang ya, mantap. Oh, tumpang mantap. Ndak kira bungkus. Alah, tandu pindo mau. Tandu alit pindo. Wah, ayo. Ki perjalanan 7 jam dan turune, Mas. Ya, mobil motor kerjaan. Budimu siapa? Halo, Mas Kepai. Jule Mbak Gini. Kepai, Mas. Bujune Mbak Gini. Kamu sing numpang, sing numpang. Numpang. Mas Widula. Wah, Mbak Gini dolane cacah tumpange. Jarene. Tumpang enak banget bawane, Mas. Tumpang enak banget jare. Aku iki tumpangane enak banget anune. Tumpange Mbak Gini. Bawane kenapa kayak isirane yo. Iki bakwane. Kowe opone? Teh kentul, teh kentul. Lah kowe opone ini Mbak Gini sing enak opone? Enak blas. Jare jare senuk gak enak blas. Tawar rasane. Kopine anu. Oh keras gitu. Perkoro koron. Wis gawe perkoro ya kowe iki. Mosok tawar rasane. Wah, itu to. Ayo, Bodhi. Eh, Bodhi enggak boleh ngetil belakang. Bodhi pusing perjalanan masih jauh. Woi. Pak Lum rogo tuwa kelahiran 76 ya. Penyanyi kelahiran 76 cek eksis teko seprene iki ya biasa. Diwet-wet ya, Dik. Sal balat tamu wis jontek nyewune. Ana enak ya. Apa nih sing enak? Anu pending iki kok jenenge sebut tumpang mau. Oh, tak kira nek kancamu sing anu kuwi malah enak. Mas Gundul nek gak ada sorone ndi? Arepo. Mas Gundul karena di depan dia sibuk video call jadi dia enggak sempat. Sama Ipin bareng toh? Sama Ipin. Oh, sempat tuku omah anu bungae ramu. Oh, ramu. Susah e kepati iki nek ora enak sinyal. Nek gak ada sinyal malah mulu. Arep kasep tuku omah. Honda ini 15 menit ke Bali lho. Apa ya? Iya, ke Bali lho ini. Besok jam 6 setengah unang aku, Mas. Omah, apa iya? Ya, kita yang ngomong aja gak ngerasa. Ya, kita orang mulai nih, Bobo ya. Kita ke Bali nih. Jam 6 besok setengah unangmu. Ora mulih nek yo. Gek pamite kok omah jam piro? Lah dingi gak bali iki Mas. Mung ning Plupuh gak bali. Wah kuwi banget tenang. Wis paling ngalor bos. Yo muga-muga ayo ndonga undang diparingi sadar ya. Dadi kaya ngopo kaya kancane awake dhewe elek-elek. Oke matur suwun ngevloge pun rampung niki arep leren turu. Pokoke dongakne wae kanca-kanca RCK selamat teko tujuan balik teko mana. Matur suwun dadah. Soalnya kita ikut ini berita. Mas Bunda kehidupan. Dia sudah ada tanda-tanda kehidupan dari tadi dia off. Takut perjalanan jauh dia itu. Takut. Kamu takut kok? Peti kok? Oh. Halo. Iya. Ini ketemu syuting. Konsep seperti Arati Jaya Jaya Maturun.